Bapak utaminipun Bapak Pasino ingkang sami kula tepeni bapak-bapak penjual lahan tanah ingkang manggen wonten daerah Bugel ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dadanipun semoga kita tansah puja untuk Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paringan nugraha Rasul dayahipun dumateng kita sedaya saking wonten swasana menika. Alhamdulillah terus-terus saged dipuntemukan silaturahmi wonten dalem Bapak Pasino kanthi kawanten boten wonten alasan. Amin. Salawat salam tertuju dumateng junjungan kita Muhammad sallam ingkang sampun beto-beto saking zaman jahiliyah dumuju dhateng zaman ingkang Islamiyah dan diwasilaken Islam kanthi para sami kanthi puji kita sedaya wonten dina pikantuk petunjukipun lan wonten ingkang mengagunake kita sedaya pikantuk sahabat pertembungan. Amin. Bapak-bapak sedaya, Bapak Joko selaku koordinator lapangan wonten Kelurahan daerah Bugel, pimpinan sedaya selaku penjual tanah ing wekdal menika boten kula paparaken ingkang sepindah kula nuwun silaturahmi intinipun begayutan program menika kangge mensejahterakan masyarakat lingkungan setempat. Ya kangge kawula selaku kuasa jual memfasilitasi membantu panjenengan sami sehingga kalau semanten dipun tenggo-tenggo ing wekdal menika badhe dipun jelasaken kanthi perwata saking Bapak Koordinator Wilayah. Monggo mangke saged mangke tanya jawab dan dialog bersama kanthi kekeluargaan dengan suatu tujuan mugi-mugi program ingkang saya menika boten mesti nggih menika satu kecamatan bahkan 5 kecamatan satu titik boten mesti. Nah, suatu kebetulan Pacitan menika pikantuk 3 tingkat kuasa dan mriki sampun dipun sepuh Bapak menika alhamdulillah sampun masuk. Ning sekar menika masih tanda tanya ingkang dandar menika kula seperti kula minangane ning daerah dipun tidak lanjut Bapak menika. Dan menika yang terhormat Bapak Sugiono Bapak Ali Sakonco kalau aturan modal sekapipun demi penjelasan utaminipun terkait dengan program ingkang saya menika. Sementara kaya kula mekaten nyuwun pangapunten nanti sambung sinambung mugi program menika ingkang kawujudan ngaten Pak nggih. Sementara ngaten Pak, monggo mangke kula tutup matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bicara syukur kepada Tuhan Gusti, mugi-mugi panjang kesabaran dan panjenengan dalam menika saged barokah asalipun mulyapun. Sekarang malam menika dipun terangaken kula Pak Sugiono saking tim Survei Madiun menika pimpinan saking Survei Madiun ingkang dipun katakan saged Pak nggih pangapunten sanget sasampunipun alhamdulillah atur sambung saking pasederekan lewat Pak Agus saking lewat Pak Katno nggih badhe menika dalem saking penata lahan untuk Kabupaten Madiun. Salah satu pun datang Dusun Pacitan, Desa Pacitan juga, Kabupaten Pacitan, orang pun saking pimpinan Survei Madiun. Ini pangapunten sangat, ada kok saking pimpinan DRI, terus saking ketahanan nasional menika, ingkang rencananipun ke depan badhe anggayuh klinik atau rumah sakit lansia berbasis wisata ekologi. Rekan kami bila mana yang wonten saderengipun dumateng panjenengan nggih karena napa ingkang dipun progres menika peraturan mungkin dumateng panjenengan dereng wonten penjelasan nggih karena
proyek ini nembe muncul dan programipun sistemipun niku nembe menika kados dikatakan proyek 1001. Program internasional Bapak ya. Ingkang saking Bapak Ali nika bintang kami asalipun saking Bengkulu ya. Nika kepatuhan saking pusat nika dateng pimpinan seluruh Karesidenan Madiun. Ada tambahan kemarin karena ada tambahan wilayah nika dateng tambahan sertifikat teng Kota Sragen. Nggih. Ngapunten sangat tindak lanjut ingkang rumiyin nggih Bapak. Mungkin harapan atau penantian panjenengan ingkang rumah bunda rumah tatananipun datang proyek menika ya kelanjutanipun kemudian dan berangkatipun untuk kita yang Pak Agus ya tahun 2019 yang datang ya. Mungkin dipun terangaken sebenarnya kekuranganipun misi datang ibu napa visinipun napa terus nanti intisarinya gimana. Mungkin karena belum pemahamanipun dumateng rekan-rekan nggih kula pangapunten sanget nggih oleh wonten ingkang jasa pengguna jasa dumateng jembatan menika wonten kekintuan dumateng panjenengan. Suatu subuh ngenanipun dateng Pak Agus nggih dawuh Pak Yatno menika nggih akhiripun ngobrol kawis perkenalan dipun kula tunjukaken legalitas saking PKNI. Ya, rekan atau tim kami bila terjun di lapangan apa dikatakan Anda siapa menika sampun kula tindakan lagi sumarepaken dumateng panjenengan rasanipun rasa antu-antu mengambang menika wonten pembuktian depanipun. Kula panjenenganipun panjenengan nggih mugi-mugi bisa nundi niki Pak. Mojo. Nggih, mugi dados mangke gitu. Desa ingkang akhiripun dados loginawi dumateng kasejahteranaanipun panjenengan sedaya. Nggih, menika tindak lanjuti napa masalah proyekipun akan direncanakan dan rekan kami mungkin nggih badhe penjelasan dumateng panjenengan agak berikut atau napa pakai pun apa sepundi kula termasuk saking dipuji nggih. Menika langsung kula tindak lanjuti pangapunten ingkang melanjutkan tugas untuk penataan datang Pacitan menika saking pimpinanipun Bapak nggih. Bapak-bapak nyuwun sewu nggih program untuk PKNI menika yang direncanakan rencana mangke rumah sakit kali unitan lansia yang pun panjenengan mangke lansia luar negeri menika program menika sebenarnya untuk penataan lahan 9 hektar nih Bapak. Ageng sangat luas terus menika mangke nyuwun panjang kulunganipun tangga tepalipun petangipun panjenengan terus pundi suwun panjang kulunganipun nggih disukani pangertosan kersanipun mangke taraf kehidupan dumateng dusun menika saged kamulyan. Otomatis dan mangke anggaranipun APBD daerah dikembalikan dumateng dusun kali kabupaten Pacitan. Pinten nggih Pak? 5 hektar nggih niku. 5 hektar. 5,5 panjenengan baripun ndandani kadang juga pun zakat baru nggih Pak. Nika mangke program menika konsep atau data ingkang kula wenangaken karena nggih pemerintahan sakmenika niku per tahun niku birokrasinya beda, konsepipun beda, cara-cara berbeda, monggo-monggo sekarang mangke kula nuwun pangertosanipun panjenengan. Mugi-mugi saged gagahan menika saged terkabul dumateng dusun menika nggih. Umpami wonten halangan atau akalan ingkang dipun tidak diharapkan saking panjenengan nggih. Menika dumateng panjenengan mugi-mugi ingkang sampun
manahipun panjenengan monggo sareng-sareng sesuci nanti solusinipun tergantung kederekan atau keterlambatan atau rumus dumateng pelaksananipun mangke. Mekaten Pak. Nah, program niku nggih ingkang pelaksanaan untuk iki pun masuk segmen gelombang kali Bapak Ibu. Terus perencanaan sing gelombang pertama dilaksanakan niku tutup untuk anggaran data niku di angka 2020 akhir Desember niku. Nggih, wekdal niku kula panggih lewat WA atau lewat baipun dumateng Mas Agus niku bulan tunggal. Mungkin Pak Agus menika badhe nanti kersanipun klik ternyata di Gunung Sewu karena keterbatasan waktu ingkang dipun suguhaken dumateng kula dumateng Pak Agus bilih program untuk gelombang pertama menika bulan Desember. Cuma kemudian mangke Bapak untuk babatipun memang sorong. Cuma gelombang kedua mangke tinggal ditetapkan dumateng Pacitan menika insyaallah dalam perencanaan persyaratan saking pusat dipun tepati napa ingkang dipun saking pusat menika tiga persyaratan menika datang-datangipun panjenengan tiga mekaten mangke kula nurunaken BPN kali notaris tanggung jawab kula nggih matang pengukuran nggih terus menika mangke di antara napa jam luas Pak mangke terus kersane mangertos nek asing dibayari berarti pipin dereng syukur nggih. Pangapunten sanget kan ngoten nggih. Terus hak dipun sampai konsep hidup PKSI untuk mitra-mitranya jangan sampai mengambil satu jengkal tanahnya untuk petani. Jadi ukuran kagem napa nggih barometernya BPN niku mangke setelah endingipun data-datanipun panjenengan dipun tata kalih rekan-rekanipun panjenengan nggih kuasa panjenengan mungkin kula suwun kula aturaken dumateng notaris niki karena menika berbentukipun boten mangke dikumpulaken nggih Pak. Naminipun boten nggih tetep akad jual beli. Tapi karena badan itu pun juga namanya nanti peralihan hak nggih. Notaris BPN setelah menika napa ingkang dipun suwun kalih pusat malih nggih. Itu perizinan Bapak. Tata ruangipun tanahipun panjenengan kagem rumah sakit mungkin dari PUPR nggih Bapak Bupati nipun napa rekan-rekanipun saking bawahipun perizinan niku tetep kula kejar. Sebenarnya rumiyin Madiun niku keseluruhnya konsepipun namung rekom Bapak nggih. Cuma alhamdulillah dumateng tim kami ya Bapak Ali rekanipun mengejar teng yenipun jam tinggi. Legalitas menika rekanipun mangke kami badhe bangun itu karena sudah dirinci kemudahan untuk pembangunan. Dan itu sing konsep nomor kali. Ping kalipun monggo Bapak nggih. Saking pusat dari tim atau Korwil Madiun ditetapkan juga untuk menjembatani mriki kados kontraktor atau menkon penggarap. Jadi tiga konsep ini kerjaan pun saking dalam tim pimpinan Korwil menika harus niku ada. Tanpa ada data tiga ini, terus BKNI RI tidak akan membayar. Data ngeten Bapak. Aku tuku tanah kangge Pacitan ya. Dan petani otomatis harus data legalitas sah ya. Saking pengukuran saking hukum notaris. Tingkatipun gitu. Kira-kira aku tuku tanah iki ora teng perizinan dinas dan nggih otomatis tim membentuk untuk perizinan dumateng Bupati Pacitan. Ketiganipun sapa sing arep nggarap niku dipun sukaaken dumateng rekan-rekan di mana-mana itu untuk berkarya mengangkat dari yang kecil menjadi besar. Bapak ya. Ketiga konsep ini kalau tim ini tidak bisa mengejar di skala itu otomatis dia mengusahakan petani. Akhirnya pun tangkap dan tangkasi pun misi visi dan misi ini pun mengatakan dan pun atas proyek bisa ternyata setelah konsep datang daerah Niki ya, dengan tekanan lama untuk penjelasan
dumateng petani dereng saged memadai. Menika pun setelah kula panggih pasukan napa satunggalipun Pak Agus saking badhe kekirangan konsep apa jurusan ingkang dipun aturaken dumateng data menika dereng wonten penjelasan akhiripun nggih Pak Agus ngaten iki otomatis dandani akan buka atau bakat ingkang Bapak dipangapunten sanget nggih mangke karena niku wau lho nggih kula niku kadang-kadang badhe matur karena sikon atau wekdal yang tertempuh tersita ini yang menjadikan kula dumateng panjenengan riskan sangat kula niku panjenengan nggih menika ingkang sarujukanipun panjenengan seduluripun nggih gotong royonganipun ajeng babat pungkas dumateng kerajaan itu memang kerajaan apa? Oke, mangke sampun kula niku napa ingkang panjenengan nyepengakaken napa ingkang panjenengan garaken mangke monggo damel pados solusi sesarengan nggih. Kula dalem kalih Pak Ali, Tim, alhamdulillah saged kedirian dumateng Pak Titan. Mugi mangke proyek menika saged barokah sinampungan saklanjutipun dumateng anak putranipun sedaya. Menika atur kula dumateng panjenengan menika mangke napa penjelasan tetep niku mangke langsung disinambungan Bapak penataan lahan, penataan data, nggih pengukuran sering kula akhiripun dumateng Pak Titan. Terus mendampingi panjenengan dan konsepipun keabsahan kami nanti dumateng pembayaranipun dumateng kuasa jual bar pajak mungkin dumateng rekening panjenengan itu legalitas sing asli tetap dumateng panjenengan. Atau konsep ingkang dumateng peralihan dumateng notaris menika tesih konsep pemberitahuan. Pembayaran jor baru dipun tarik datanipun ingkang absah menika. Nggih legalitas malih dumateng perizinan nggih tetep mangke titik koordinat nggih to etapipun lahan menika memenuhi kriteria 9 hektar niku mangke lan wonten skala ukur Mas nggih. Boten enten soal menika birokrasi atau media dumateng panjenengan niku boten saniki boten elek menika mboten Pak nggih. Terus mengikat pembayun kilometer nang niku. Terus sithik mawon boten tersita Pak. Katur saking kula atur tempat kula dumateng panjenengan ingkang tetap luputipun langkah laku kula dumateng panjenengan kula nuwun pangapunten sanget. Dalam menika kula nuwun dumateng Bapak Ali. Monggo Bapak Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak sekalian, ini saya ibaratnya nggak bisa ngomong Jawa pun agok gitu kan. Saya bahasa Indonesia saja. Ini kayak perkenalkan dulu sini kan silaturahmi sama sampean. Ibaratnya kan mau masuk kan kulunun gitu kan. Kami nggak serta merta ibaratnya nyari lahan gitu kan. Memang lahannya sudah tersedia, informasi dari Mbak Katno sama Mas Agus ya, itu memang udah ada lahannya, kemarin udah kami survei memang dari legalitas tanah, dari yang semua kan masuk, tinggal ini kan menindaklanjuti untuk masalah data sampai ke perizinan. Itu memang udah disampaikan Pak Sugiono tadi, untuk masalah pembayaran itu haknya pusat gitu kan. Tapi dalam haknya pusat itu ada legalitas yang kita minta. Ibaratnya dari lahan itu udah diukur apa belum gitu kan, lahannya ada apa belum, dari perizinan udah selesai apa belum gitu kan, itu kontraktornya ada apa belum, itu kalau memang udah semua itu baru dibayar. Kami nggak menjanjikan bisa dibayar secepatnya, tapi insya Allah akan kami bayar kalau semua sudah selesai. Memang nggak semudah itu menempuh dari legalitas itu, dari pengukuran pun kalau pengukuran itu enggak sah negara dari pusat nggak mau bayar. Ibaratnya kan udah diukur langsung dari BPN.
ibaratnya di sana, di sini kan masih bibir Mbak ya? Bibir. Masih bibir itu kan harus dihitung ulang. Yang sertifikat pun itu harus dicek ulang. Semua kan legalitas kan harus disetorkan pusat, tapi itu kan fotokopi, bukan aslinya dari sertifikatnya doang enggak. Bibirnya itu kan fotokopi. Semua kan harus lengkap dulu baru bisa dibayar. Ya mudah-mudahan kan pertemuan kita hari ini bisa berlanjut terus-terusnya, bisa membangun desa di sini, ibaratnya dari anak cucu bisa ikut kerja gitu kan. Ya mudah-mudahan semuanya kan tercapai. Sama-sama berdoa. Kami cuma bisa berusaha, tapi yang menentukan yang kuasa. Ya mungkin itu aja. Bapak mungkin ada pertanyaan, monggo sampai sampaikan. Ada undang-undang atau pribon, monggo betul monggo. Oke, Langsung orang Pak. Usah formal-formalan monggo, secara keluarga monggo. Masya Allah, terima kasih. Ini kok saking namung setunggal, sampun seprika-sepriki dangunipun namung ngajeng-ngajeng napa saestu napa mboten namung niku Pak. Ingkang baken namung niku Pak. Soalipun mangke wong asalipun tanah, tiyang tani niku menawi saged wangsul dhateng tanah. Ngaten supados mboten kecupetan mangke wong asal tanah kita wangsul dhateng tanah. Namung ngaten niku matur suwun. Nah, proyek ini kan kita bangun dulu, balik panjenengan, sambutan panjenengan. Di proyek itu proyek KNRI itu memang ada. Tapi sama nanti membuktikan legalitas ya Bapak panjenengan. Jadi kalau pertanyaan panjenengan, apa panjenengan itu leres sangat banget. Pun kali tahu ya Bapak ya. Ini kok, pun saya sangat mungkin kira pemahaman pun penataan itu macam apa proyek ini kok ya yang pun jembatan ini kalau suwun atau penggalipun panjenengan wakasipun panjenengan mungkin Allah memberikan seperti ini biar nantinya pun menjadikan yang terbaik. Artinya pasti ada perubahan, pasti ada hasil yang baik. Bukan Bapak ya, mohon sewu Bapak ya. Ada untuk saking Madiun ya, 4 titik yang Madiun rencana oke, insya Allah dan ini sudah terbayar. Ya, karena legalitas yang kemudian dibun oleh apa? Monggo, kalau bisa sepanjang monggo. Oke. Ayo Gus. Data-data yang tahu pun saking DKI ya Bapak ya. Kita profilipun badan usahanipun Pak Tri Harsono saking Presidium Pusat ya Bapak. Juga mangke kedepanipun kami tak bantu Pak Agus untuk perizinanipun karena Pak Bupati pasti harus minta legalitas badan usaha Pak Agus ya. Kita mangke pun ke Jeta ini male ya. Mangke kalau pun sama kawasan saking kami. Terus untuk buku panjenenganipun saking perencanaanipun mangke dicek koordinat panjenengan nggih menika lahan undi mungkin sudah konsep ini damel ambilan saking perizinan kalian dimintakan nang pusat ya Pak. Dan itu cara-cara kerja mangke dimasang lansia-lansia kalau ingkang sampun investasi gitu. Untuk bukti kedepannya lagi Bapak, jadi saking perizinan Dinas Madiun ya, otomatis dari perizinan Bapak Bupati untuk kemudian barometer kemudian pengajian ya. Makanya Bapak proyek ini ada kan enggak? Pada perumusan mungkin tentang perizinan cuma legalitas panjenengan namun tertata di dengan tentu ya Bapak ini betul kok permohonan rekom langsung sampai baru Bapak ini contoh rekom ya mana kali ya rekomnya yang dari kalau satu lembar ini namanya rekom Bapak ya, namun tata ruang kalau tata ruang ini sudah mungkin kan kami menindaklanjuti untuk ke perizinan prinsip ke perizinan mana nanti untuk perizinan berapa nanti akan tidak
menyaksikan Bapak ya, ada di perizinan saking kedinasan izin itu di pasal-pasal yang ditentukan di mana ini lahan itu dengan terplot untuk bidang permasalahan rumah sakit dan itu akhirnya pun tanda tangani saking pimpinan PUPR atas dasar saking penyuluhan seluruh kedinasan nanti. Kok kerja sampai yang jadi izin prinsip otomatis memiliki nggak masih di dalam. Saya tidak akan mengundang ini. Mudah-mudahan apa yang akan kinerja saya dengan tim Madiun, alhamdulillah dikatakan seluruh Nusantara dalam kali Pak Ali Sakti dapat dibuat terbaik Nusantara. Alhamdulillah karena apa? Permintaan pusat Rekom untuk ini pasti kan minat Bapak ya. Kesannya pun apa? Pembeli ini kan oh ternyata untuk melanjutkan pembangunan cuma melanjutkan, gitu. Akhirnya pun berangkat si pun BI, gitu. Bukan kaki balik juga karena nanti bayar panjang kata ini. Terus tepat dan tepatnya nanti untuk kedepannya, gitu. Untuk pembayaran nanti kantor ketepatan dan kerjasama dengan saya di masing-masing dengan kalian Agus ini untuk menyelaksanakan tugas ini kok, ya. Kata. Terus mungkin baru menteri pembayaran tak mereka gelombang kedua ya tangkap dan tangkap meskipun untuk pelaksanaan ini kok gitu. Belum mungkin sakit yang enggak bagi kemana itu pakitan akan itu panjenengan dipotong orang itu panjenengan apa menanya beliau di masa Pak Ratno Pak Agus untuk melaksanakan tugas lagi di masa ini kok apa balik mungkin terus berjalan begini kontraktor Bapak gitu. Terus menyerap tenaga kerja luar biasa. Setelah kalian fungsionalnya penting dapat, maka apa pun begini ya, kami panjenengan kagungan putra putri ingkang pun apa sekilipun atau ilmu pun dimatang kesehatan masuk ya, terus bahasa Inggris makin dimatang itu sakit pun ukur dimatang masyarakat dimatang rumah sakit. Terus ingkang kagungan tanah. Ini kok konsep pun mana klinik nanti pun juga pasti didata oleh pemerintah daerah nanti untuk kisnya atau kesehatan pun sudah nanti tetap barometer itu nopo pun beritakannya itu pasti makanya kasus PKI menjangkau memang pada lahan apa ya kedalam pun memang harganya pun murah Bapak yang contoh sama konsep pun ke depan anggaran pun ke depan itu ingkang realisasi agak tinggi sebelum UMR pun lagi 2 kali lipat dari UMR daerah itu betul dari tahap dengan pastikan Kenalin Bapak, monggo. Monggo mumpung saking lanjut iki rawuh. Ini kalau nopo-nopo apa? Terus tapi pun Bapak ya, cara pembangunan pun bingung untuk rumah sakit, nanti kantor itu tata ruang pun nanti kali jasa konsultan pun untuk menata tata ruang itu karena lahan itu kan beda-beda. Tapi media apa modifikasinya pun juga monggo pacitan itu endingnya nopo ya. Untuk view-nya atau kearifannya apa nanti monggo bisa Kita di sini apa? kearifan lokalnya oke terus memiliki model tergambar pos-pos jaganipun apa unitan tipe 60 70 mungkin sing muni apa yang kan pun sepuh datang luar terus 3 konsep ini tim Madiun mendapatkan ini ya namanya pun perjuangan tanpa menolak rumiyin ya karena konsep jadi Halo bro, iku mau sosialisasi karo pemilik lahan.
kanggo mbangun rumah sakit panti jompo skala internasional. Aja lali like, comment, subscribe. Oke. Salam.